di kalender yang ke-21, tepatnya hari Minggu, telah terjalin seorang jejaka dan seorang gadis yang bernama Muhammad Sahrul Ikram dan juga Mbak Rahmawati Eka Wulandari. Setelah menjalin hubungan asmara, untuk kedua pihak, baik itu dari Mas Sahrul dan juga Mbak Eka, sehingga memutuskan untuk akad nikahnya diselenggarakan pada tanggal 21 hari Minggu September 2025, menghadirkan AS Perkasa Campur Sari Indonesia. Salam ngaturaken unjuk salam ganti wawasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nuwun para pepunden, para sesepuh, para pinesepuh ingkang tansah kinurmatan, para mangbating praja, para sagriyane negari ingkang sampun dados pandang pandoming kala dasih ingkang tansah kinurmatan, para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding wida kitab suci wahyuning ilahi ingkang sampun para ing pemawas lebda ing pitutur ingkang tansah kinurmatan. Dari kepanjenenganipun Bapak Sunandar Kandala Ibu Sumari wonten dalu menika ndhawuhaken putra wayah panjenenganipun Mas Bagus Roko Muhammad Sahrul Ikram kang dalah Dimas Ayu Rahmawati Eka Wulandari.
Ikan bijil saking dusun Banyurip Desa Gempol Kurung Kecamatan Menganti wonten dalu menika sesarengan kalian AS Perkasa Campur Sari ikan bijil saking dusun Mojodadi Desa Lupang Kecamatan Kembang Bau Kadipaten Lamongan ikan dipun sesepuhi kalian Cak Sule MC paling ganteng dewi gak ono tunggale ikan tansah hadiraken hayung kuyung wonten dalu punika sesarengan kalian gendut profesional audio yo gendut lekting ugi DND multimedia PT Ijo.com selaku Jenderal Manajemen AS Perkasa Mas Didin DJ Didin Channel koordinator wonten dalu menika sesarengan kalian Bang Ju yo Mas Siva mila semonggo kita pirsani ngantos kanthi paripurna